ibune Pramudya. Wonten dawuh Kang Mas Adipati. Iki Kakang Patih Bondarjo wis katon suwan menawa sumenya sawetara bakal tak dangune. Nuwun nggih ngesoaken dawuh Kang Mas. Kakang Patih Bondarjo rak ya rahayu to sak lakumu saka dalem kepatihan tumekana pendopo kadipaten. Sak deringipun matur ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Adipati. Iya ya gedhe panarimaku mangestu ku tampan ngono. Berkah pangestu panjenengan kula kalis ing sambikala tansah karahayon pangestunipun panjenengan lumintir dumateng kula Kanjeng Adipati. Iya ya syukur-syukur. Nadyan to ingsun pribadi bola-bali wis mireng bab tata kaprajan ana ing kadipaten Maospati kene. Rajaning para kawula katentremaning para dasih. Aku pribadi kepengin ngrungokake saka piaturmu to Kakang Patih Bondarjo. Inggih, sampun kepareng matur Kanjeng. Iya, iya. Menawi kawula ingkang caket ing kadipaten Maospati menika ingkang manggen wonten kutha-kutha menika tansah rahayu. Tansah gemah ripah ketingal sampun tentrem uripipun. Nanging nun sewu ing karang pradesan menika tasih enten ingkang cingkrang awit kirang talitunipun para nayaka ingkang nuweni Kanjeng Adipati. Sing dadi sabab cingkraning para kawula ing karang pradesan kuwi mau punggawaku ngono. Kadosipun pekaten kirang anggenipun taliti Kanjeng Adipati. Oh, yo menobab kurang taliti ku bisa disinau maneh supaya kabeh pambiyantu saka kadipaten itu meko marang karang pradesan dimen rata kararjaning para kawula rak ya ngono to. Kasinggihan. Sumenya sawetara ya Kakang Patih. Nggih saken dawuh. Merga iki bab kulawangsa nu kadipaten. Inggih. Bune Pramudya. Dawuh dalem Kang Mas Adipati. Piye ya sing arep ngandharake? Kados pundi to? Arep ngendikan karo garwane kok sajak le angil. Ya bab putramu si Pramudya kuwi to ya. Menjenengan menika. Ingkang putra menika wonten menapa? Wong nggih sae-sae kemawon ngaten kok. Ya entak wawasi rak wis ngancik dewasa, wis pantes menawa omah-omah ngudang anak ya ngono to. Lah ya sampun umuran ta wis 19 taun lho Kang Mas. Ya sak umuran to. Nggih. Kamangka ing dina kawur iki wis tak jodhokake aku pribadi nembung sarana becik marang Kakang Senggara. Kakang Adipati ana njaga raga, semune nak yogyani banget. Inggih namung kados pundi nggih Kang Mas. Lah panjenengan menika jodhokke Kang Putra njur ora ditarisik iki lho. Lah aku durung taren karo si Pramudya. Dipun toto manahipun. Sementara saka ngendi kowe Pramudya? Inggih Rama. Saderengipun kula matur kalilan kula ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngeso dalem Kanjeng Rama. Ya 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 tak tampa gawe gedening rasaku pangestunipun Rama wae ya. Nggih. Ya nggih, semono kapan Ibu. Muga tansah becik ya, nggih. Inggih Ibu. Ngaten Rama menawi panjenengan dalem ndangu dhateng ing putrapun Pramudya. Nggih. Kula menika kala mangsanipun kepengin ameng-ameng, kepengin jajah desa Milangkori niti priksa bawah panguwasing Kadipaten Maospati. Yo pakarti kang becik. Yo bener. Ngaten Rama. Marga ya mung Pramudya siji-sijine anak lanang sing tak gontro-gontro, sing tak angen-angen besoke bisa
nutukake keprabuning pun Rama mbawahi kadipaten Mauspati. Ya kuwi sing tak jaluk bisa mangerteni menawa ana kawula sing keserakat endi sing kudu ditulung ra ya. Nanging istunipun mboten wonten ceceking raos kula kepengin gege mangsa lumintir kalengganipun Rama menika mboten lho Rama nyuwun pangapunten. Piye to gege mangsa piye to? Nggih. Kula mau panjenengan paring dawuh pilih kula ingkang badhe kumanti adipati wonten ing Mauspati nanging estunipun raos kula menika dereng wonten tumuju dhateng mriku Rama. Kuwi pangangen-angening pun Rama. Nek wis titi wancine rak ya sapa maneh to? Apa tak tibake ana patih to? Rak ya ora to. Panjenengan menika menawi nggih kedahipun Kang Putra menika nggih. Taklak nggih bagus lan pideksa pun. Lah ya wis samestine to, Ngger. Banjur neng sapa meneh nek ora ning slira wong putrane sing kakmu ya mung wetok kok ya ora kabeh penganten to Kang Mas. Kaya nom-nom aku mbiyen to bune. Seneng Wulandara. Nggih. Kudu ngelmu apa wae? Nggih, mitados. Ini tak ajab karo si pramudura ya kaya ngono kuwi. Nggih, Mas. Ning kose. Iki mau kok munggahno kadipaten ki pendopo kadipaten kok nggawa panudya ki apa arep golek gawean ngono, mbok unggahke ana kadipaten kene. Oh. Oh menika ta Rama. Nggih. Menawi abdi nggih tasih betah kok. Ora dibutuh to. Nah. Kula menika kersanipun wonten ingkang. Ha iya kebeneran. Semangke rumiyin to Rama menika kesesa. Menika sanes kangge abdi menika mboten kono. Kula tingali abdi wonten ing kadipaten Mauspati menika sampun mboten kirang-kirang kok Rama. Sampun kathah sanget. Yen pancen butuh gawean ya ora apa-apa nggih. Lah ngaten to nggih Kang Mas. Isih akeh gawean, kurang tenaga ya ngono to. Nggih. Nanging kalilan kula badhe matur rumiyin nggih Rama. Iya ya. Estunipun wanita ingkang wonten sisih tengen kula menika mboten badhe dados abdi wonten ing Mauspati niku mboten. Nanging punyane dalam Kanjeng Rama lan Ibu pirsa piyambak wiwit alit ngantos dumugi remaja tumaruna menika babar pisan ingkang putra Pramudya menika dereng nate srawung kalian satunggaling wanita. Ya pancen bener. Ya, lanjut. Nah, salebetipun kula menika njajah desa Milangkori Lana Brata pinanggih kalian wanita ingkang sulistya ing warna lan menika ing dados panujuning raos kula. Lan dinten menika kula tepangaken kula sawanaken wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Adipati inggih menika Roro Sunti calon jatukrama kula Rama. Calon bojomu. Inggih Rama. Kareh lho Kang Mas. Nuwun sewu Rama. Lagi we tak rasani. Aku iki wis sesambungan suwe marang Kakang Adipati Jagaraga. Putrane Kakang Dipati Jagaraja, Jagaraga Sindraswari kuwi bakale tak jodhokake lawan kowe Pramudya. Nggih, sampun duka. Sampun duka lho Kang Mas. Golek jodho iki ra ya milih to bobo bibit-bibit. Aku Adipati Kakang Senggoro ya Adipati. Lah ya bener pangandikane ramamu to, Ngger. Durung-durung Wulandara oleh-oleh mung gawa prawan sing mbung durung karuan kanane. Nuwun sewu, nggih. Rama menika sampun ngatos dak siya dhateng Roro Sunti ngaten nika to, Rama. Estunipun Rama menika sampun asring paling dawuh dhateng kula. Aja sok mbedak-mbedakake derajat pangkat kalungguhan cernyatane kuwi amung pepasren ing donya mboten wonten ginanipun menawi dipun tengenaken nanging menawi tetela mboten derajat mboten pangkat nanging kula menika tuwuh raos tresna menika langkung inggil ajinipun Rama rak nggih ngaten to Rama Pramudya pangucapmu ki lumaku kanggo bebrayan liyane ning kanggo bebrayane Adipati Sidarta ora kaya ngono. Derajat pangkat tetep angka siji apa maneh sapa kuwi mau? Roro sapa kuwi mau? Roro Sunti. Roro Sunti. Wong tuamu ki jangkep ora? Jangkep ora?
Sareh Kang Mas. Sampun pecah wiwit kula alit. Nah, gini bocah lolo. Gugu karep dhewe. Hm? Ngendel-ngendelke rupamu ayu. Kowe wong alasan mung encek kayu, uripmu panganane sego gogek. Aku pitaya kowe wong pidak pejaraan. Mecukuling balelongan saudon saurupan. Wong kaya kowe kok ngimpi dadi mantune adipati, gaman apa kowe? Sunti. Mikira. Wes ngalao, Nduk. Ngalao. Tinggalen putraku tinggalen, Nduk. Wes ngalao ya. Dikono bondo. Sangke bocahku. Mangke benungo kalian putra panjenengan. Wes Nduk kowe ngalao wae, Nduk. Wes kok entuk wong sing bagus ning kono-kono ning kok mesti lak ya ora putra adipati lak ngaten nggih Kang Mas. Kabeh kuwi ana dumunung ning pon Kakang. Ya ora perlu yo ora dol tangis kaya ngono kuwi. Hmm? Tangismu kuwi yen nganti netes luwing gawe cengkaring kadipaten kene. Hmm? Gawe lemah sangar rono jrambah kadipaten. Sutik nyawang rupa mikat. Undurane perkara bocah wadon. Ora kinawuhan juntrunge saka ngendi asal kamulane pe wong tuane sapa, gaweane apa ora cetha wong alas. Inggih leres panjenengan Kang Mas namung pinjam nika ingkang duka kok nggih kelajengaken nika lho. Pramudya, nuwun sewu Rama. Yen to kowe bangun tur marang wong tuwa manuta. Indraswari iki bocahe yo ayu, genes luwes. Kowe nyet wis rawung lak njur tresna to nggih. Yen wis kulino ra ya tuwuh rasa tresna to. Jur timbang ngono lho padha-padha putra adipati ngaten nggih Kang Mas. Wiwit alit dumugi akhir dewasa babar pisan. Nandalem Kanjeng Rama menika mboten paring piwulang dhateng kula ing ngater menika. Ing tansah daksya dhateng sama-samaning tumita. Kula lingsem Rama. Kula isin Rama. Kajawi saking menika Roro Sunti menika ingkang nyawanaken mriki sanes panjenengan sanes sinten-sinten nanging kula putra patukipun Pramudya pramila mboten wonten margi sanes kula badhe pujo lampahipun Roro Sunti Rama Pramudya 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 wah panjenengan menika nggih klentu kok Kang Mas nuwun sewu kanjeng adipati menawa kedadosan monggo kanjeng menika panjenengan menika adipati ingkang kedah saged menggalih lermaken pikir menawi perkawis putra menika kula saged nampi nuwun sewu mboten tekes kula menika lancang utawi wani dumateng panjenengan pancen wani si Pramudya harap nanging menika Sunti menika nggih tasih kawula kedah dipun ayomi mboten wonten ing peradilan menawi sampun kadhak wong adil nuwun sewu aturipun Sunti mangke kados pundi teng kawula panjenengan menika adipati monggo lerem ing penggalih kanthi wening lan wicaksana Kanjeng Adipati leres aturipun Kakang Patih lho Kang Mas dipun penggalih menawi sampun wonten kedadosan kados mekaten menika lajeng kados pundi Kang Mas panjenengan menika kala ben wong njodhokke Kang Putra kok ya ora ditarisik ngono lho piye maneh puni wis barang kebacut Sabdo Pendeta Ratu, kok piye dukane Kakang Senggoro? Lah semoga sak menika kados cara nggih. Inggih, menika leres. Nanging menika perkawis katresnan. Katresnan menika mboten ketingal. Angel sanget kados pundi ingkang saged misahaken kados pundi saged nyaketaken menika saking rasa. Menika men sagedipun sawang Kanjeng Adipati. Sapandurat ilang kawicaksanane Adipati Sidarto. Dadi aku luput. Mboten nak tekes lepat mboten. Namung kirang lerem ing penggalih. Ya wis tuwek kok malah jer. Kalau,
Getih kok munggah no wae. Wong anakku siji-sijine mboten main. Ono nyak raine wong tuwa. Ingkang dipun gola-gola mrucut saking panyuwunane panjenengan nggih menika. Aku ora bisa mikir, Kakang. Lajeng kersanipun kados pundi? Ngene. Rene tak sawang wiwit cilik kuwi slirane kuwi cedhak karo anakku lanang. Inggih. Kok ya kono. Direh-reh. Dimen lilih syukur bagi nuruti karepe wong tuwa. Inggih. Ya ngono to. Nyuwun pangestu kan Kang. Yo. Yo yo tak pangestu nih. Sing ati-ati lakumu yo. Wah. Eneng-eneng wae. Bune Pramudya. Iya kados pundi Kang Mas? Aku kok ora negake. Lajeng kersa panjenengan? Sliramu leremu sawetara ana ing kedhatenan. Ku tak nusul Kakang Bandarjo. Nggih menawi kersa panjenengan kados mekaten Kang Mas. Ingkang atos-atos nggih Kang Mas. Iya iya iya. Kang putra. Iya iya dongakno. Iya dongakno Rarjo sak kabeh. Iya iya. Roro Sundi, kowe apa lali marang prasetyaku duwe nguni?
sanadyan to nganti kukuting jagat tresnaku kelawan kowe ora bakal luwih kingsir Roro Sundi. Mulo kang saka kuwi ayo kene aja tansah ngedoh kelawan pun kakang Roro Sundi. Iti palilah tiang sepuh meniko Gusti Allah katon Kanjeng. Menawi Rama lan Ibu panjenengan boten sarujuk sami kemawon Gusti boten ayo giyane tresna kula kalian panjenengan. Panemu kaya ngono kuwi pancen kayane ya bener. Nanging empan papan yen babakan katresnan mbok menawa Kanjeng Rama kuwi lagi kalimput anggone wis kebacut sarembukan kelawan wong liya. Nanging upama Kanjeng Rama kuwi menggalih kanthi jero mesti dheweke ora bakal tumindak kaya mangkene. Aku ngerti kok Roro Sundi. Rama kuwi wong ora tegelan, ora gampang tega. Kasunyatanipun Kanjeng ngeten. Kula mboten tinampi ing kadipaten. Dados abdi mawon kula mboten tinampi. Ora. Aku sing bakal ngripih Kanjeng Rama. Saupama aku rak wis kandha kelawan kowe. Uripku sing bakal lumadi iki sih suwe. Mbok menawa bisa wae aku ora bejo. Mbok menawa aku bisa wae ora mulya. Mbok menawa aku sengsara. Nanging nadyan sengsara kuwi aku wis janji bakal urip bebarengan kelawan kowe. Aku ora dadi putra adipati, ora dadi adipati ora apa-apa Roro Sundi. Panjenengan dipun tenggo rakyat. Wadya sedaya nenggo panjenengan minangka adipati. Ora. Ora semanten kemawon. Ora Roro Sundi. Aku ora kepengin yen pancen nyata pramudya kuwi ora pantes. Aku luwih nglabuhi katresnan tinimbang nglabuhi derajat lan pangkat. Aku ora kepengin dadi adipati. Kajaba yen anggonku dadi adipati mengkone sumanding Roro Sundi aku lagi gelem. Nang yen ora pedah apa Roro Sundi? Wis to. Ayo. Nyaka topun kakang kene. Aja lali marang prasetyaku. Aku ora bakal lirwa. Yen pancen pramudya kuwi duwe watak wantu kang kaya mangkono, mbok menawa aku ora teko papan kene ngupadi kowe. Aku ora mbujung playumu, Sundi. Aku pamit. Aku lunga, aku minggat saka kadipaten mergo nglabuhi kowe Roro Sundi. Menapa panjenengan kersa pecah gesang kalian kula Raden? Wis tak kandhake wit nalika aku ketemu kelawan kowe sepisan. Ayo to. Aja cedhak kaya ngono. Kuwi bebayani yen to kowe mapan ning sak pinggiring jurang iki bebayani banget. Menawi panjenengan estu tresna dumateng kula Raden. Monggo. Lahir terus ing batin. Pecah sesarengan Raden. Kowe arep ngopo? Ngose. Roro Sundi. Mbayani ban kowe mundur sithik wae iso ceplok. Mengko dhisik Sundi. Yo. Aja mung kowe. Aja mung kowe sing tepekaning peteng mlebu jurang. Aku. Aku kok bakal entenon aku. Sepinten ageng tresna panjenengan. Entenon aku. Mengko dhisik Sundi. Aku kok melu kowe nyemplung jurang. Sundi, ngosek to. Loro Sundi. Monggo, mandap set, Mas. Wong pangeran kok cepet ing nalar. Cedak ereng-ereng pengen lampus diri ngono apa piye? Paman, bu inggih sampun ngaten to. Nandala menika pirsa piyambak uninga piyambak perkawis kang nembe dumados antawisipun pramudya kalian Roro Sundi menika. Menika katresnan kula. Kula labuhi ngantos prapteng pralaya, paman. Kula percaya, Den Mas. Ning nek sampeyan lampus diri nyemplung ana ing ereng-ereng jurang kae, yen wis mati apa serampung perkarane? Ha nggih sampun rampung ngaten. Niku lak perkarane sampeyan. Ning wong tuwa panjenengan, ibu lan ramone panjenengan ingkang menggaris sampeyan nganti sakit.
mergo mikir apa? Putrane lampus diri mergo cupet ing nalar. Lah napa Rama menika tasih tresna dhateng kula to paman? Nyatanipun menawi tresna anggen kula remen kalian Roro Sunti menika ora mesti dipun sarujuk dipun rumaja ngito paman. Wis tau krungu macan mangan anake? Wis tau krungu sampean? Ora ana wong tuwa kang tegel marang anake. Mergo Rahmamu lagi kebronget. Duwe pilihan, duwe penginan. Ning luput songkoling mikir, peruh dadaan kaya ngono mau banjur gelo atine. Nek sampean kudu sok mirsani niku. Mboten kedah kudu melu kebronget. Nek kebronget tak kedowo-dowo ngeten iki, yen lampu sendiri panjenengan mboten tiba tumekaning pati, njur mung cemantol. Ora mati. Sing rugi sinten? Piye aja. Nek cemantol wit piye? Kebentus watu. Glundung cemantel wit ora mati mung sentik-sentik piye dajeng. Kowe iki mbok ya dipikir to. Tinggal menika lho. Wong kula. Monggo, Den Mas. Ora tenan. Sak menika kondur disaketi Kanjeng Rama Kanjeng Ibu diripih. Wajib. Monggo. Kaya mawon diripih. Kene-kene caket-caket kene Pramudya. Aduh-aduh-aduh si Roro Sunti kini carket kini ura Saudi kok nganti ngono ura Saudi wikih areringo to ya kan mas Romo sampun mboten duka dateng pun Pramudya Romo ya nek tak turuti karepku nepsuku ya aku nesu Mas, ning ora. Wong jarine sampean cinta. Cinta digandeng dicedhak yo. Wau ature paman. Cinta buktikan. Kene-kene pun Rama ora bakal duka. Jeneng Adipati medeni. Nah, duka napa mboten Rama? Ora-ora. Ora wis. Aku nglenggono kaluputanku, leno no kawicaksananing pun Rama. Saya ketir-ketir tak sawang saka kaduan mau anguk-anguk ana jurang kaya rasaku ngungak neraka aku. Ha inggih to Rama. Bapak pisan dereng wonten salebeting manah kula kala wau nggih. Bejo disaut karo si Bandarjo. Inggih namung dereng pestinipun ngaten kan Bapak. Semarai kowe kok. Nek kene to ora sah nganggo ngono kuwi. Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Panjenengan sampun mboten duka inggih. Ora. Kok tasih mecucu. Kok Sunti? Kok malah ngelokke talun Rama diripih. Ya wis pancen jeneng katresnan kuwi wingit banget ana kene iki. Toe nyawa lungguh ya ana lakon iki. Nggih Rama. Bisa-bisa ndrawasi siji lan sijine ora urung sing kelangan gedhe rak ya sing tuwa. Inggih. Mulayo tak jaluk Pramudya Sunti bali ana kadipaten. Sampun kepareng, Rama. Wis kang liyane rinembuk ana dina. Ngarep semanten daerah ketu. Kakang Bandarjo bab Kakang Senggara mengko dirembuk ana kadipaten. Ayo tutul lakuku. Monggo. Ayo. Oh.